mlawung satemah anjetun kaya wong kelangan petung pungkasane aku ki angger mik dudu gawanku kok mati-mati ya, Dik. Alah, ora ngono lho, Mas. Lah ya. Jenengan ketoke kesel. Aku ora kesel kok, Dik. Kebak. Aku semangat ning seruangi. Sampeyan apa kebak? Ora, aku sewane angger ning seruangi semangat kok. Mas, tek lambemu kok bar filler nang endi lambemu, Mas? Delok seko saiki lho, kamera. Bar filler kok Korea yo, Mas. Ya ampun. Nggih, ya cek abang banget lho, Mas. Syutinge ya. Tambah duwe. Mosok sak TV lambeku tok iki lho. Tes. Wis entek pirang juta, Mas? Aku tak kuraget aku rai mana, Dek. Masukin dulu, Dek lah. Tak sebenar seliramu tak jalani saben kelingan wong manis gawang-gawang ing telenging netra nimas wong yoro pane udane saya terus muga ora suwe Gunung Gede tak seberang itu tansah kelingan wae nimas ganti landeng ati Taman loro asmara. Mbok digawe ember Mas, Mas. Bojo nyiprat-nyiprat kene kabeh iki lho. Paribasan ngidam sari siang ratri kapan boyo kapan giyo
monggo Cahayu dawuhipun langgamipun ganti laning ati menika nyarengi para lenggah anggenipun ngerahapi dahar boten kata lupen ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sukses lenggahan kanthi sekeca sinambing laras campur sari jelas nada buka celuk monggo umpama tak gondelana nanging Gusti ananta ake muga aku kan nerima
Sugi, Mas Get, Mas Yanto, keluarga besar saking Ancol. Singer saking sapa? Oh, rombonganipun Timun Ancol. sigarane, ayo bangun rumah tanggane. Ijeng miring ayo Mas. Ijeng miring. Ijeng miring rampil bolong. Sisone bajing ayo Mas. Ijeng miring Mas. Ijeng miring. Ketang beling ulon. Udan-udan penak ikelon. Kaya ngene rasane angka. Kurang lagi tambahi gula. Kaya ngene rasane tresno. Rina wangi katon ning netra. Ijing miring ala ayo dek, ijing miring, ijing miring kampil bolong sisa kancing. Suwir-suwir dadi selawe, iku papat kari selikur. Tak pikir melu duwe, ora lewat jadi sedulur. Etan kali ulon ya kali, tengah beneran uwot. Etan kemati kulon Padha mati. ditimbang padha abote. Ayo Mas, ijeng miring ayo Mas, ijeng miring, siji loro telu, sawerane ayo watu. Piye Mak? Ijing miring ayo, ijing miring, tunggang kayu jati yen dipegang malah dadi Nanyang. menyang karetan ilih ondo ning omah muri. Rapi perawan koretan pilih penyanyi rasa kagati. Ayo Mas, iki piye ayo Mas, iki piye abejos nandinge kardus MC-ne bagus, ambune prengus menyang Solo tunggu wong lambi ana dondong matang uwit. Jabar Jaya bokel saiki kragablek duit. Otok-otok tak unine tekek, srapa garing arane gaplek. Solalilo sawerane Bu Iki keluarga besar Bu Tumiyem, Heeh. keluarga besar Pak Hardi, monggo beksan rumiyin. Ya mangga. Kita Pak Di. Sing penting guyub, rukun, kabeh nyawiji, nyawer nomor 16. Lah 16 barang. Nek adoh men urutane. Mangga. Sandal kayu arane teklek, pamulih esok arane. Ayo Mas. Piye? Ijeng miring ayo Mas. Ijeng miring. Ana tekek kecemplung kalen sine elek. Jegurno Ane juket kabeh sing diomah juket mosok ora dowani juket. Ijeng miring aja lalilo. Jalalilo. Oke, Pak E. Monggo keluarga besar saking Bu Hardi, Bu Tumiyem, beksan riyin nggih Mbah Tri nggih. Sehat selalu. Ayo parian sing apik tur mendidik. Ayo. Ana tekek mripit
ning kelek MC-ne tuwek kaya enak sira pikir tuku selawe entuk pangono ayo tur manis wong sayange kahane kabeh ala ayo dik icing piring ala ayo dik icing piring amben ayu go meme kaplek penyanyine wayu sing lemplek ayo ayo piye kicing miring ayo mas kicing miring joko pinggir mangane kayu MC-ne kentir kok kaya wah ayo dik icing piring ala ayo dik icing piring icing piring kabeh bolong iso pancing Khususnya nari ayo Mas Dik, ini sing majuken lho. Yo sini yo. Karwarisan Tanan Jaya. Piye Mas? niki kalajengaken ngundang anak nggih Bu nggih ampun lenggah riyen Mbah Putri dipun lajengaken gandeng menika ujubipun unduh mantu nggih Pak RT nggih dikudang putra putrinipun Monggo Mas. piye Cayu Sareng-sareng beksa campur sari. saking jelas naga kali kobok Khusus Karang Taruna ayo masuk. Tak godangi bocah bagus. Tambah joki sing pecut sekolah bisa lulus. Yen tumindak kok sing halus anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sayangi bisa pintar nyambut gawe kenes ngetan salingun lan apa sakyan ning elakon rasane nongkrong kaya kluwak ibu rawon mas kaya rasane wong tresno nawane katone namerne ayo made aduh sayang disayang lelaki orang yo ya mas bayame kuning-kuning bu bayame yen lakonyating tak godane bocah manis aja mung pikir nangis dadi bocah sing asis yen tumindak kok sing apik anak lanang dhewe penak ya Bu ayo mas dhewe aku piye iya tak sayangi sesas nadawe olae ayo mau bagus tembang joget sekolah bisa lulus yen tumindak yo sing tulus aduh sayang aduh sayang bal-balan karo kacu ugal-ugalan aja ditiru
jodoh Mas iki. Ragen bergoyang mondo. Paling enak mas, paling
wong ayu sing tak tresnani Rino wengi rino wengi wong tak pipi aku ora bisa lali wong sliramu bae babatune nadyan sepisan ketemu angin gede rasa tresnaku jaga terus Bauti sampai bawah Bauti sok karyotimu Sing jawab tanggung sapa iki? Nggih Mbak Uti sehat-sehat terus pokoknya jan luar biasa nggih. Enggak ndelok. Jogene sampe kayang-kayang ini Mas Cik. Sehat iki wong kos ragen. Oh ngoten nggih. Sing wedok sing duwe omah. Oke, sehat terus nggih Mbak Uti. Ya sehat. Sing tanggung jawab iki sinten iki Ya nggih. GWL? Sinten niki sing nyuwun lagu niki GWL? Terus. Ning apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa atiku karonta-ronta Gusti kula nyuwun ngapura jelas nadal iki iya masuk masuk wong ayu sing tak tresnani rino wengi wong tak pipi aku ora bisa lali wong sliramu papujan ati senadyan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rina wengi tansah ngarep-ngarep so agama kalimu iya sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebatut tresno sliramu kok gawe lara Mas Bugel Bayar kowe wis uklik-uklik aku lho. Bayar kene. Apa kowe? Made. Aku wis uklik-uklik mau. Manu, paringe wonten apa to Pakde iki? Aku kan isin lho, Mas. Aku cek perawan sing ngonoke lho. Ayo Pakde, monggo Pakde. Aku? Nanti. Ning napa sliramu
suwun pamurtanipun Bapak Hardi Kijing Miring. Jelas nada campur sari spesial kagem keluarga besar saking Sragen. Spesial Pak De Tukul ki ya Mas Mus. Nembe kondur kok. Lah nggih. Lah ning tembe kok mirsani kok. Bar wae kula. Mongko setiaku atiku kepengin lelati sliramu bergoyang bersama dengan jelas nada campur sari.
Ngombe piye kene gak nek ngombe. Wah. Ora. Seru wae bersih kok ya Mas. Mboten pareng. Wah dulur kula lanang iki kopian sik. Pakde kumis. Ah, ini ndi beliau. Wah. Siapa Pakde kumis? Mongko setiaku